kang larapake panggung wayang purwa anut wedaring jeng Sunan Kalijaga duwe ngene munggo cari tane Pitana nenggih negari pundi ingkang kaeka adi dasa purwa minangka bebukaning carita kathah negara kasengguhing bumi kasorot ing surya kinapit samudra candrane katingal anggana raras nanging jagatan wonten kalih tan kading kang wonten nagara Dwarawati ya negara Dwaraka ya negara Mirahwaya ginunggung para agung sarjana lan para winasis panjang kunjung pasir wukir gemari pawuh jinawi karta tata lan raharja panjang dawa pocapane punjung dhuwur kawibawane dawaning kraton kalah lan dawaning pocapan dhuwuring negara kalah lan kawibawaning Narendra pasir wukir pasir samudra wukir gunung sayekti ngungkuraken gunung geni ngaringaken karang Tegal nengenaken Pesabinan ngayunaken samudra loyo lo jinawi lemah kang tinandur tukul kang tinancep tuwuh ngrembaka ijo royo-royo katitik pala kesimpar pala kependhem pala gumantung lan pala wija bisa nyukupi kabutuhaning para sanak tani mitra kadang tumekaning negara Dwarawati sakukuban lo ing tembung sinebut negara among tetane lumintir pametune tan kendhat siang pantara dalu wancine ketiga lan rendeng marmane negara Dwarawati datanana desa ngadesa kang uripe kandas sak ngisoring garis kemelaratan ingkang ngasta kawibawaning negari bedah Bandanegara dalan ciut dijembarake dalan rupak dadi rata tur waradin dedananing negara marang para kawula dasih kang manggon ing kitha desa ngadesa pucuk gunung pinggir segara bedah Bandanegara kaya lining banyu narmada kang tinalangan datan wonten pedhote pramila para kawula tasih among tani among dagang para sepuh para muda para kiai lan para ulama tan kendhat denya ngugung angalembana marang kawibawaning ratu ingkang nengenaken marang bebrayan agung ora ana wong colong jukuk jambret nyopet nodong lan nyolong ora ana pamanegara kang bodho slingkuh ngumpetake Bandanegara meres bandaning kawula kabeh padha ngakoni jaga jinaga rasa reksa rumeksa bandamu ya bandaku
satemah ngakoni tunggal bangsa tunggal negara tunggal basa lambange bineka tunggalika ora mokal kawibawan kaluhuraning negara Ndara dikontap sak jawining negari lor kidul wetan lan kulon ajrih marang kawibawane Narendra Ndarawati ora wedi marang kasektene nanging wedi marang kuncara lan luhuring keprabon tumurun marang para pamong-pamong pangembating praja nengenaken marang bangsane nengenaken marang kula wangsane nadyan beda-beda agamane beda-beda partene lan pinemune ora ana kang padha wadan winadan jahil lan metakil lunyuning tembung ing kono wis nggayuh taun kencana bebasan ana wong tani nandur pisang tukul bogol kencana godhong sutra pupuse cindhe dadi kalokaning jagat yen katuruta rengganing praja sedalu tatan wonten bedhote nenggih ingkang angrenggane praja Songsong Agung jejuluk Sri Bathara Kresna ya Prabu Danardana Padmanaba Narayana Wasudewa ya Ari Murti mengku teges dhewe Danardana seneng tetulung marang sapapadaning urip dadi oboring jagat paring teken wong klunyon paring kudung wong kodanan paring pangan wong kang kaluwen Kresna wujude cemani tetela manungsa sing dadi andheng-andhenging jagat titise Sang Hyang Wisnumurti ingkang sedyane memayu hayuning bawana anyingkirake satru sekti memalaning jagat jejuluk Padmanaba Nunggak Semi asmaning bapa guru ingkang mejang kawruh lan ngelmu beberasan prisa gumlaring jagat ingkang teksih dadi wada wadi wadananing lelakon dasare nggone dadi ratu telung perkara wis minengku ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri andayani tan kendhat nglampahi piwulanging agama suci patut pantes sinudarsana Sang Narendra Dwarawati miyos tinanggil wonten pendhapa lenggah kursi gading dampar denta linemekan babut permadane sinebaran sari lisah jepat kasturi Gandawida kongas temah ora mesep ing dur Gandana kajawi ingkang putra Raden Samba Raden Setyaki miwah pepatih dalem Udawa ing wingking para kadang pamong pangembating negara pamong praja pamong desa pager praja Ander blabar yaya samudra kang tanpa tepi para brahmana para mulama para pandhita ngucap donga suci puji dikir tan kendhat mrih rahayuning negara rahayuning bangsa ya rahayuning jagat raya geger paseban nyoba biak-biak ngarsa nanggeping samir ana Narendra gagah prakosa dedepi deksa rawuh
wonten Pendhapagung lenggah jajaring penangkilan nenggih Sudara Werda. Narendra Mandura Prabu Baladewa, ya Prabuan Lampakrasana, ya Kusuma wali kita melang-melang dadane caplang brengose putih pakulitane. Sak pejagong dereng kepareng ngabawa raos. Angurmati malang lenggah panjenenganing ratu kekalih. Tanggap sasmita ngangsek bisawane kang samya nanggil. Sritinon ing pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana miang panjrahing sarwara rukma renggeng manik Narawata ana apa prabanya kang sumirat kenyaring tejo leli meran lergi lati sering tadit mimbu kekondo mrek mingi katiuping marutama
candra saparan mangambar ngas angepet ki jroning pasewakan ratune ratu utama pati-pati linuwe pranayaka tiasraharja panekare becik parandene tan tati paliasing kala bendu malah mangkin nandodra rupita ngraripati pita hartane wong sak negara ing wangadi sasmitaning sun duh jimat pepundhen kula Koko Prabu Mandura Sudarawerda kepareng rawuh wonten pananggilan nagari Dwarawati kepareng ingkang rayi kula ngaturaken kasugengan lan pangabekti kula mawan tuantu kunjuk sandhaping pepoda Koko Prabu ing Mandura ya jagat dewa Bathara jagat Pramudita kadangipun Kakang Yayi Dwarawati banget pamengku panarimanipun Kakang dadi legawaning penggalihku inggih nadyan wis lenggah damar keprabon sineba marang kawula para satriya para prajurit lan para brahmana temene kang ana mung kawula lan Gusti bener lan luput parandene kuwi sing nglurake ngajeni marang Sudarawerda Yayi ora ninggal tata krama unggah-ungguh Subasita patut pantes nggonmu dadi ratu sing darsana kena minangka tepa palupining kabeh para bangsamu ing Dwarawati Koko Prabu sampun kekatan nggenipun paring pangalembana mugi kepareng panyedha kirangipun menapa anggen kula bekti dhateng Koko Prabu ya Yayi ora liwat pratanipun Kakang nirmala tanana alangan sawiji ya mung saka bombong bebek berapaning penggalih puja pangestuku tampan ana marang Siadi bareng nggonku ndedonga marang Gusti nggon ira dadi ratu dadi tetunggule wong sak praja pinaringana kasantosan kawibawan lan pinaringana kanugrahan pomo-pomo aja duweni watak dumeh aja nganti kowe duweni watak sombong Yayi Prabu Dwarawati pira suwene wong dadi ratu pira suwene wong mengku derajat lan kawibawan derajat pangkat bisa ilang bondo donya bisa murca utamane kang bakal rahayu lan widodо tumindak lan lakon Yayi Prabu Koko Prabu jimat sesembahan kula inggih guru kula Koko Prabu Baladewa matur sembah nuwun sanget piwujalipun Koko Prabu dhateng ingkang rayi kula Koko Prabu Yayi Kresna iya
kulup sombo Setyaki angsunga bekti marang wong tuamu nggih. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Mangke to mangke wa Prabu. Ingkang putra kula ing pareng Garuda ngaturaken pangabekti rawuhipun Wagum ing Mandura. Cah bagus sombo ya banget panarimanipun wa. Gandeng ki putra ratu kudu gegladen sinau ulah kaprajuritan. Sinau ulah kabrahmanan. Caket lan kewulamu sak mangsa-mangsa lengser keprabon kowe kang ginadang gadang ya ngger aja ketunggul gunggung diri gunggung kesenengan. Duh, wa Prabu matur sembah nuwun piwucanipun. Nadyan keng rayi kula ngarep Raja Setyaki ngaturaken pangabekti Koko Prabu Mandura. Bocah brengos. Krungu swaramu wis gedher penggalipun Kakang. Ya, ndak trima. Kowe dadi senopati tetunggul Manggala Yuda. Inggih. Sumpah prajurit apa? Sabta Marga lan Tribrata. Bagus. Sing jeneng sumpah aja mung kandheking pangucap ning kudu dinyatakake, Yayi. Kunsara wibawa luhur gumantung tindak tanduk muna lan munine bisa nuhoni apa sing kok ucapake. Berkahipun Koko Prabu kula pundi Koko Prabu Setyaki abdi dalem Patih Widawa ngaturaken kasugengan pangabekti kula konjek tiyang Agung Mandura. Kakang Patih piye? Ndak trima kok ngaturake pangabekti. Kelingan jaman mudane pun Kakang. Nduk Mandura bareng lan Yayi Kresna biyen padha bareng nderek ana kademangan Widara Kandhang ngengir karo wong tuamu Rama Demangan Tyagapa. Gegulang ana Tegal, gegulang ana sawah, nggaru mluku nandur tak lakoni kumpul karo among tani. Wekasan tibane sepuh Yayi Kresna Mukti dadi ratu, kowe dhewe derajat dadi pamong, dadi patih tur tetungguling pamong. Inggih. Muga-muga sing becik nggonmu dadi pamong Udawa. Awit sing jeneng pamong ki apa-apa diomong apik ya diomong elek ya diomong. Mula watake watak segara. Kapundi Klingga Murda tiyang Agung Mandura. Kawula nuwun Koko Prabu sak sampunipun pinanggih lan para kadang miwah ingkang putra kepareng nderek mitrang ingkang rayi arawipun Koko Prabu mengku wigatos menapa. Mboten paring pratandha layang sak suwek dlancang sekebet yen sanes kegolong wewati monggo enggal kepareng kababar ing penangkilan Koko Prabu. Yayi Kresna iya amrih gamblang ora pincang cetha tur trawaca anglungna jangga kepareng pun Kakang bakal prasaja hanjrah ingkang puspita harum kasiluring samirana mri Sekar gadung kung asmawara srenaning triya kajaba alam oneng alam swasana oneng kangen pun Kakang kangen karo Yayi Kresna kelingan jaman muda-mudane Narayana bareng karo Kakrasana. Inggih ngenteni sowane Yayi rawuh ana Praja Mandura bebasan ngenteni kumambang ing watu item kumleming prau gabus persajan wae pun Kakang rawuh marang negara Dwarawati bakal nyara widekake ana ngersane Yayi Bathara. Nadan pun Kakang tuwa ning ming tuwa umure upamane kayu pun Kakang ming trima kayu randu kayu dadap tuwane ora kanggo kena saka guru ora kena kanggo balunganing omah gedene omah joglo beda karo Yayi nadan cilik ning kayune jati galihe tur galih nangka pisan. Duh Yayi Kresna Koko Prabu mugi sampun kathah-kathah pun paring pangalembana manungsa sipatipun bener lan luput bejo lan lali Koko Prabu monggo kula aturi paring pratelan
yen sakit kula dherekaken, yen mboten sakit monggo sareng-sareng wonten pundi nggenipun badhe ambudidaya. Iya. Persajan wae dina kang kapungkur wancine anggara kasih wis lingsir latri. Inggih. Pun Kakang nyumpena nanging ora nendra. Aku ngimpi ning rasane ora turu gawang-gawangan cetha tumrapun Kakang Mandura. Inggih. Ana swara dumeling ana empok ing karna ing kono mratelakake dawuhe mengkene. Nggar putuku Baladewa. Ing donya iki sejatine jagat kudu bunder. Wong mengetan mengko bakal ketemune ana kulon, wong mengalor ketekune bakal ana kidul. Inggih. Wong munggah ketemune bakal ana ngisor. Inggih. Nanging jagat ora bakal bisa tentrem nek kowe durung bisa ngresiki reregeting jagat. Nek durung bisa ngresiki reregeting jagat, kroning kang mengkono aku nampa dawuh kudu ngilangi reregeting jagat. Yayi Kresna. Rening pun Kakang rumangsa sumpek bingung warsuh nggonku bakal nampa dawuhing dewa sing tak tampa. Pun Kakang bakal mitrang ingkang dianggep reregeting jagat. Pun Kakang mundhut pratelan Yayi Kresna. Duh, Koko Prabu sesembahan kula. Iya. Sepuh pinanggih panjenengan, luhur pinanggih Koko Prabu, sedayanipun kula namung nderek ngiyup ngayom dhateng pepadanipun Koko Prabu. Mboten sadhengah titah, mboten sadhengah manungsa nampi pralambang lan gaib rening Koko Prabu ingkang nampi pralambang. Mbok bilih Koko Prabu saged mbatang cangkrimanipun piyambak Koko Prabu. Dadi mengkono. Inggih. Iya jagat Dewa Bathara. Iya. Yen tumrapun Kakang sing dianggep rereget ki barang sing kotor. Barang sing ora becik. Inggih. Menungsa siram guwang guluh, guwang rereget. Ngagem nyamping, ngagem rasukan dikumbah ya dilangi reregete. Inggih. Wong arep salat arep sembayang ya sesuci ngilangi reregede. Kuwi bener. Inggih laras Koko. Lah nek ngono cocok. Inggih. Mengko reregeding jagat tumrapun Kakang ora ana liya barang ingkang mokal, barang sing aneh. Urip ana donya iki, urip ana jagat. Jagat ora bakal bisa tentrem nek rereget durung dilangi. Nek tumrapun Kakang Ngandura sing dianggep rereget kuwi kejaba mung Kakang Anoman Kendali Sada. Kakang Anoman Kendali Sada. Kakang Begawan Anoman. Iya. Liripun kados pundi? Pun Kakang bakal mundhut lilah lan sak biyantune Yayi Prabu gandeng Kendali Sada ke bawah negara Dwarawati. Ateges Anoman kuwi ya punggawamu, Anoman kuwi ya kegolong ngulama negara Dwarawati. Inggih. Lajeng rening dadi reget aku pamit karo Yayi Prabu. Anoman kudu mati dina iki Yayi Kresna. Anoman kudu mati sadurunge methek srengenge. Syukur bejo sing nyirnake Yayi Kresna karben kowe entuk ganjaran. Ning nek Yayi Prabu pun Kakang sing saguh nyirnake Kakang Anoman Kendali Sada. Kresna rumegaping Cinarokra pansinayeng gelung kati danar wang-wang. Pamileteng cakra kang kumiteran ning asta. Ya ku panjalmaning Sang Wisnu Murti. Koko Prabu ya kene mboten badhe nyulayani pangendika panjenengan kadang sepuh gantosipun bapak kula tiyang sepuh kula. Iya. Menawi lajeng Koko Prabu badhe mundhut pejah gesangipun Anoman ngangge dasar menapa? Lepatipun menapa, dosanipun menapa? Kula nderek miterang dhateng Koko Prabu. Kowe durung prisa? Inggih. Wah, kowe ratu, monggo sing mengkoni negara kok ora ngerti karo Putih Anoman. Ya sasmitaning dewa iki Anoman duwe luput 3 perkara, Yayi Kresna. Lepat ingkang angka setunggal, sing angka 1. Inggih. Anoman paning ngembari Baladewa.
ngembari panjenengan. Iya. Anoman wujudipun Rewanda tur wujudipun Awon Koko Prabu Ratu agung tur pengayomaning jagat pengayomaning para ratu. Nggone ngembari dudu kuwi. Baladewa putih kulite kenang apa Anoman kethek kok wulune milu putih. Kuwi ajeng ngino karo ratu, ngino karo aku. Saiki aja meneh kok ngulama. Aja meneh kok prajurit sing ngina karo ratu, ngina karo wong luhur. Kuwi hukume pati sak ora-orane manjing pakunjaran Yayi Kresna. Ngembari karo pun Kakang Mandura kuwi ingkang angka 1. Inggih. Sing angka 2. Inggih. Kuwalik insining jagat sing kudune kethek kewan kuwi dadi ngon-ngon menungsa. Ngingu pitik, ngingu dara, ngingu jaran, ngingu kethek. Kuwi dadi ngoning menungsa. Ning malah menungsa padha merguru karo kethek, merguru karo Anoman. Atase menungsa kok merguru karo kewan. Kuwi lupute Anoman, regeting jagat. Inggih. Ingkang angka 3, sing angka 3. Anoman uripe kliwat taun. Wiwit jaman Ramayana nganti jaman Mahabharata. Durung bisa mati kejaba pun Kakang sing bakal ngulapi regeting jagat. Mulai entuk ya tak pateni, ora entuk ya tak pateni Yayi Kresna. Inggih, kula mboten badhe nyulayani piye. Ingkang ngembari menika Anoman menapa Koko Prabu. Sing ngembari Anoman, aku ratu Anoman kethek kok milu putih padha karo Baladewa. Nuwun sewu. Anoman kalian Koko Prabu menika yuswanipun sepuh pundi? Yen tumarep ngraya aja meneh karo Koko Prabu Baladewa kalian Rama Prabu Basudewa kemawon sepuh Anoman. Ingkang limrah sing ngembari sing tiba keri yen badhe nesu ingkang nesu menika Anoman. Kenang apa kok Koko Prabu Baladewa ngembari putih Anoman ingkang lepat menika panjenengan sing ora padune kowe mbelani bangsamu, kowe mbelani kulamu. Arep kuwi pendeta kuwi ngulama ning elek kuwi kelakuane. Kudune kowe manut karo pun Kakang. Sanes kula manut kalian Koko Prabu nanging kula mbelani sing bener, sing luput tak dandane. Wis ora kena, ora kena. Ingkang angka kaping 2. Menungso merguru karo kewan, menungso merguru karo kethek. Awit Anoman ngaku dadi pendeta. Nuwun sewu dudu menungso merguru karo kethek nadyan jajar pagening banyune butek. Mboten badhe dipun ingsu. Nadan wonten pucuk gunung banyune bening akeh sing padha mondhok padha merguru. Dudu menungso merguru karo kethek Koko Prabu. Nanging wong bodho ngaji karo wong bener. Wong bodho ngaji karo wong pinter. Nadan mekaten Anoman luwih ora ngantel, ora percaya kowe. Sing angka 3 Anoman durung bisa mati kejaba pun Kakang sing mateni. Nek ngono kowe sedepa sekilan. Leripun sedepa karo Baladewa kakangmu, sekilan karo Anoman aku diganti ning bapakmu wong tuamu. Lah kok sekecap padha silmah mangsul karo pun Kakang. Kowe gelem mateni Anoman ora? Gelem mateni Anoman apa ora? Dosanipun menapa upami wonten lepat yen saged di ngapura dipun entengaken perkaranipun. Saya yen Anoman mboten gadah dosa. Nek pancen ora gelem mateni aku njaluk pamit entuk tak pateni ora tak pateni.
dawuh Setyaki wonten timbalan Koko Prabu lan Patih Udawa lelakon apa sing bakal disandang marang negara bangsa lan ing sining jagat. Koko Prabu Mandura ki pepundhening para ratu luhuring para raja menangi dipundhe diaji-aji wekasan bakal nyirnake marang Anoman sing tanpa luput. Lah yen nganti ratu mateni pendhita, ratu mateni Ngulama, mongko Ngulama kuwi sing paring wewarah ngelmu, pendhita kuwi sing paring wewarah kepinteran, wong peteng dadi padhang, wong bingung dadi ngediki pendhita. Lah kok dadi ratu perang karo pendhita iki kepiye Samba? Duh, Rama kula mboten saged matur nyumanggaken Kanjeng Dewaji. Dimas Setyaki nitik kembange ala pentil uwae mengko kepiye prayogane Setyaki, kepiye Dimas? Nuwun sewu, Ratu Dwarawati Setyaki menapa panjenengan? Maksude nek Ratune Kresna sing ngatasi nggih panjenengan. Ning nang nuwun sewu yen sampun boten saged kepeksa kula badhe temandang. Senadyan Koko Prabu Mandura menika pepundhen kadang werda, kadang sepuh. Ning badhe damel resah mateni pendhita tanpa luput, mateni menungso tanpa dosa. Menika sanes garapanipun ratu ning garapanipun prajurit. Yen mekaten Raka Mandura kena mateni Anoman, yen Setyaki sampun ngelilang kuwandanipun, yen kula dereng pejah boten kelampah. Nek ngono malah karo tanding karo Koko Prabu Baladewa, boten tanding kalian Baladewa, nanging kula mbelani bebener sumpah kula Sabta Marga. Udawa, nggih interupsi nuwun sewu. Iya. Yen kula petang ingkang dados atik-atik menika panjenengan. Awit panjenengan menika dadi ratu rat menika jagat tu menika tuntunan. Gedhe dadi ratu momongso wong sak praja sing tanggung jawab negara Ratune Kresna. Cilik dadi lurah momong sedesa. Ana wong mati mongko melarat ora duweni bondo, ora duweni sedulur, sing tanggung jawab sinten niku nggih lurahe nek teng desa. Wonten wong gelut, wonten wong garongan, wonten wong pentungan niku nggih lurahe sing deret-deret. Arep bengi teturu ya digugah. Kanthi mekaten menika wekdal tanggung jawab ingkang sinuwun Prabu Kresna. Yen saged kula aturi ndandosi kados pundi. Nanging yen boten saged nuwun sewu menapa kepareng lengser saking kawibawan. Aja kok baleni tembung nggih nuwun, nuwun. Nanging kula nyuwun karmo kepiye? Rening kula dados tetungguling para pamong. Iya. Saderengipun pethek srengenge kedah sampun dipun rampungi perkawis menika. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngabagi. Oh, kawengku sagung jajahan nanging sang tangi kibi. Oh, sang resikane ko putra kang anjuk saking wiyadi. Sebab yalahing kono ta wau suduk gunting tatu kekalih Nalendra Dwarawati warsuh nggone bakal maranata ing sining negara. Ingkang Raka parikedah nyirnaken marang Anoman nek mbela Anoman wedi karo ingkang Raka kadang werda. Nanging nganti tanpa dosa Anoman tekaning pati tanggung jawabing bangsa lan negara. Linangkung aturipun Raden Setyaki miwah Wrangka Dalem Patih Udawa anyendhu marang ingkang sinuwun. Didem permanem tan kepareng anyabawa. Neng-ning neng pindho gunung ning pindho banyu datan mobak datan musik memintosi ing Gusti didem permanem kang sang nangkil memintosi ing Gusti nyuwun pepadang paran boyong nggonku bakal maranata bangsa lan negaraku minangka durung nganti abang idwa durung nganti asat katungka geger paseban njaba piyak-piyak ngarsa tangkeping sampe sumengko pengawak Braja Praptane Sang Hyang Bathara Narada
lumarap weweka panggunging wong hamayang akliraga gambare nanta sukma iku lakuning wayang manungsa sarana liyanganing kelir sejati anut wedaring jeng Sunan Kalijaga berkenjang marudo ayam ya lantal ora pangling wayah ulun nggih Bathara Kresna aja kaget ulun saka Suralaya ingkang rawuh nggih putuku Bathara Kresna Ndwarawati pukulun Bathara Narada ya kepareng rawuh paduka ingkang wayah kula ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhaping pepodo ya ulun tampa dadi kawan ing penggal ora liwat puja lan pamuji ulun marake tamanana ngger wayah kula pundi dadosa jejimat ya mboten wonten pratandha utusan saking kadewatan rawuh paduka wonten mercupada ya menapa kepareng badhe nyendal mayang kang wayah kula pun tresna mbok bilih gesang kula kelepetan dedosa lan kekatan kalpatan dudu mengkono menapa badhe paring kanugrahan pusaka saking Suralaya ing badhe kaparingaken dhateng titah Madyapada ya dudu lemu bedhek cangkriman kleru menapa wonten wahyu ingkang badhe kaparingaken dhateng para titah ingkang gentur tapanipun ya dudu Kresna kok ora iso bedhek cangkriman Kresna inggih lajeng dawuhipun pukulun permesti Bathara Guru sing tak tampa karo Bathara Narada inggih supaya wektu iki ngrata jagat sing legok bakal tak uruk sing mendukul bakal tak timpral kalben rata tegese adil inggih wong sugih gampang wong pinter gampang ning adil kuwi angel dilakoni krana ingkang mengkono sing bakal miwiti adil kuwi saka kayangan Suralaya inggih jebul mula jagat ora bisa tentrem jagat ora bisa adil awit kiwa karo tengen kuwi tansah menceng ngarep karo dhuwur kuwi ya tansah beda inggih mapan ana ing sining jagat antarane Pandhawa karo Kurawa Pandhawa kalian Kurawa ya garising tulis ana tembung perang gedhe Bratayuda Pandhawa mungsuh karo Kurawa bener leres lah rak ngono botohe Kurawa kuwi siji Pendhita Durna loro Sang Begawan Bisma bener inggih bener leres nah bener botohe para Pandhawa siji Semar loro Kresna bener leres nah cocok ngarep bener tengah bener mengkari buntute bener apa ora lho dawuhipun Pukulun iki ora adil jagone tarung botohe ana sing natae ya ana ning jomplangipun menapa mesti menang Pandhawa tinimbang Kurawa perang ora adil manggone marang negara Ndwarawati liripun kados pundi Bratayuda bakal bisa dadi ning nek pancen jujur gandeng ora jujur wektu iki ora dadi seranane dawuh Adi Guru ning kowe duweni pusaka Kembang Jaya Kesuma janji wong lara kok tambani mari wong stres kok tambani mari wong setruk kok tambani mari gagal ginjal kok tunggule Kembang Jaya Kesuma mari wong mlarat kok tunggule Kembang Jaya Kesuma dadi sugih
pasang nomor kok tungguli kembang dadi nembus kuwi ora adil bebasan wong mati dadi urip inggih mongko Kurawa ora ana kembang Jayakusuma lho dadi nek Pandhawa mati Janaka mati Werkudara mati ditungkuli urip kuwi ora adil suwe-suwe Kurawa entek sing urip ning Pandhawa 5 dawuh Adi Guru adiling jagat kembang Jayakusuma bakal tak pulung marang Kayangan Junggring Sloka tak pulung ana Kayangan Suralaya lajeng mengko ana ijole pun menapa buku baboning Bratayuda jenenge Kitab Citab Sara ulun pundhut sadurunge methek srengenge aturna marang ulun nek entuk tak gawa nek ora entuk tak aturke marang Adi Guru mangsa bodho kowe sing bakal nampa dosane kowe sing bakal nampa akibate aduh buku ulun sesembahanku lho inggih piye wedi karo dewa kula ajrih kalian leres awit dewa menika panutaning uriping para manungsa bener njur yen mekaten monggo kula aturaken kowe ngulungke kembang Jayakusuma inggih ya mara gagelungna ngger temen jujur lahir lan batin ngopo sing tak ngendikake kowe nuhune marang dawuh Sang Hyang Rada inggih mekaten kula aturaken dhateng Bukulun menapa prayogi kula ingkang nderek sowan dhateng Kayangan Suralaya lho nek ngono ora percaya karo Bathara Narada ora percaya karo dewa ulun iki utusan sandangane mang presane keprabon Kayangan Junggring Sloka iki paringane Adi Permesti kaluhuran saka Suralaya kok ora percaya inggih kula mboten mestani mekaten yen Bukulun ngersaken monggo kula aturaken ya kok aturke inggih nanging yen kepareng kula badhe nyuwun prisa artakon piye menika wujudipun kembang Wijayakusuma kula aturaken dhateng Bukulun menapa Bukulun ngertos werdinipun kembang Jayakusuma piye werdinipun kembang Jayakusuma werdine inggih ngerti menapa werdine kembang Jayakusuma kuwi nggo nambani wong lara dadi mari wong mati dadi urip balung putung dadi pulih meneh iya apa dudu sanes menika lho dudu piye menika ora dayanipun ginanipun werdinipun yen Pukulun pirsa kula aturaken yen mboten pirsa kula ajrih mbok bilih mangke malah Pukulun kesiku kalian kembang Jayakusuma wong kowe kok marani karo dewa jane mun ulun ya ngerti kowe arep njajagi karo kepinterane Sang Hyang Rada kowe sing duwe apa ngerti coba kowe sing duwe apa ngerti ayo ulun iki dewa apa-apa ngerti apa-apa prisa wong meteng laire lanang apa wedok aku ngerti laire sesuk dina Selasa apa Kamis aku ya ngerti matimu besok kapan aku ya ngerti nek panjen kowe ngerti tenan apa werdine kembang Jayakusuma nanging nyuwun pangapunten iya menungso gadah asma minangka japa iya tanpa beda kembang Jayakusuma menika mengko swaraos kembang menika tegese uriping menungso megar lan mingkup wangi lan botenipun gumantung lelampanipun piyambak nandur ala ngunduh ala nandur becik ngunduh apik Jaya menika menang Kesuma menika roh ingkang menang menungso ingkang menang menika menungso sing bener 6 perkawis wilanganipun ya cocok bener kembang kuwi urip bener inggih Jaya menang Kesuma roh cocok padha karo ngelmuku njur wilangan 6 perkara apa kowe ngerti iki Pukulun aku mesti ngerti wong dewa kok ana temen mesti prisa apa ingkang angka setunggal iman bilih gumlaring jagat menika wonten ingkang nyipta bumi lan langit saingsinipun inggih Maha Agung Maha Kuwasa Maha Welas Maha Asih dhateng sadhing ati tak padha karo ngelmuku ki wadah sing angka 2 ugi iman pitados lamun malaikat utusaning Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Kawasa ya cocok angka 3 angka 3
wontenipun kitab-kitab suci minangka panuntun panembah dhateng Gusti anut lekasing agama piyambak-piyambak. Padha kitab suci ku ya bener-bener kuwi sing angka 3. Inggih. Njur sing angka 4 ingkang angka sekawan lamun rasul menika ki utusaning Gusti ingkang Maha Agung Maha Welas gumlaring donya amrih tata titi tentrem lan rahaja. Padha kuwi padha. Sing angka 5 ingkang angka gangsal pitados wontenipun dinten kiamat. Kiamat ageng lan kiamat agung. Kowe lho kok ngelmumu padha karo aku tunggal guru. Sing angka 6 ingkang angka 6 wontenipun pepestening jagat. Bayi dipun kandhut dhateng gawa garbaning biyung sampun dipun tulis. Iki besok dadi lurah, gedene iki besok dadi DPR, iki besok magang DPR ning ora dadi. Iki dadi wong utama, dadi wong mulya 6 perkawis menika. Lah padha karo ulune kuwi padha ya padha. Ya cocok dados pukulun perisa. Iya, yen mekaten monggo kula aturi nampi nanging pomo-pomo mboten kenging anggarae atur kula. Ya, ulungna ngger tak tampa ngger Bathara Kresna. Mangkono Sang Hyang Rada gumaga bakal nampa kembang Jayakusuma anggulungaken Prabu Kresna Dwarawati Sekar Wijaya Kusuma kumlawe astane Sang Hyang Rada dereng ngantos ngrayang kena Prabawa ora kangkat dawakan teka jumegur kaya suarane mercon 1000 ilang wujude Sang Hyang Rada babar dadi Gandharwa. Sombo pun wonten dawuh Setyaki timbalan Koko Prabu Udawa wonten dawuh tiyang agung siji durung bisa ngutusi malah angka 2 saya ndayani ndak ulungake kembang Jayakusuma kumelawe astane Sang Hyang Rada ilang wujude babar dadi Gandharwa ingkang ora kasat mata nitik ngereng lan ngrone duh Kanjeng Rama sesembahan kula Kanjeng Rama. Lajeng prayoginipun Dimas Setyaki wonten timbalan mbok menawa ana sambung rapete karo Koko Prabu bakal nyirnake Kakang Anoman Kendali Sada ingkang durmedi bener lan tinuning kaluputan. Iya keparingipun Koko Prabu nitik gelaring kahanan sajae enteng ketemu ngarep ning abot bobote ketemu mburi. Iya bubarna kang padha mara sikba Udawa wonten dawuh digoleki ngetan apa ngulon ngalor apa ngidul mbok menawa ana rungsuh sing tak kuwatirake mbok menawa laku ning dom sumuring banyu kang bakal ngrusak negara Ndorowati bakal ngrusak pranatan ing sining jagat. Ngestaken dawuh keparingipun Koko Prabu. Iya ingsun bakal nganglang jagat munggah marang kadewatan nungsung adil lelakon apa kang bakal disandang marang ing sining donya kabeh para umat lan para manungsa nggih. Keparing madal pasilan ingkang putra pun sombong kula nyon tambahing pangestu keparing badhe kula lacak wonten pundi mlajaripun pomo-pomo kudu ketemu inggih. Udawa dawuh timbalan ngestuaken dawuh keparing kula madal pasilan. Rampung pangandikane Sang Buminata
nglenggahi sabda Brahmana Raja yayah mangsi tumetes ing kertas ten kepareng lumebek abang dadi abang ireng dadi ireng sabda pandhita ratu kepareng kundur anggedaton jelek tumurun saking kursi gading angapit gamparan denta ing ngayap para pawongan abdi dalem ban jadi byodo manggung ketanggung katingal gegleungan.
kundur anggedaton wong agung Dwarawati Sri Bathara Kresna. Sejangkah mandheg sejangkah tumuleh kaya ula kepidak pedhite mangu-mangu jroning wardaya. Rasa seduk gunting tatu kekalih. Wonten Brajanala datan kepareng kendel. Sawetawis kendel sak ngareping gapura Dana Pratapa amrisa minangka panglipur. Ingkang temen iki mung tembung prasemon. Gapura kuwi lawang. Aku kuwi besok bakal ngliwati gapura Dana Pratapa. Lawange sapa? Ya lawang uriping manungsa. Ganti ning alam saka alam donya ganti ana alam barjah. Dana Pratapa, dana tetulung dawing Gusti, tulung ning aja menthung. Tulung ning aja nganggo petung. Nek tangan kiwa sing nulungi, sing tengen aja nganti ngerti. Nek tengen sing nulungi, sing kiwa aja nganti ngerti. Tulus lahir lan batine. Contone nyumbang papan ibadah, nyumbang marang yatim piatu, nyumbang marang wong jompo. Wis nyumbang, wis maringi ning isih glendengan. Kelangan bondo ning malah ora entuk berkah, kelangan bondo ning malah ngimbuhi dosa. Tapa kowe kabeh kena nglakoni tapa tirakat sing ora cengkah karo agamamu, sing kok sandang, sing kok lakoni. Dhuwuring gapura sak pucang tirisan ing inggil kasinungan kencana sak cengkir gading sorote blerengi kaya sorote Sang Hyang Pratanggapati utawa srengenge. Yen bakal entuk pitulungan becik, pitulungan apik, peteng dadi padhang, bodho dadi ngerti, melarat dadi eling, imut marang Gusti sing murba jagat. Lawanging gapura ginawe saking kaca gedhah ginuwang ngrasane ginambar kakung lan putri pindhane diwaning bagus lan dewaning ayu Kumajaya lan Kumaratih. Kuwi ya pitutur. Wong nonton wayang ora mung nonton ramene, ora mung nonton lucune, ning kudu ngerti marang isine wayang kuwi apa. Gambare Kumajaya Kumaratih lanang lan wadon sing padha bebrayan. Kaki nini duda karo rondo, prawan karo joko. Nek wis gelem bebrayan bisa atut runtut kaya Mimi lan Mintuna. Enom ya bojone, nek tuwa malah tambah tresnane. Ora ketang bareng wis sepuh umur 80 taun le turu malah ungkur-ungkuran adu geger. Kosok baline kiwa tengening gapura kasinungan reca gupala. Reca watu kang tinatah gupala pepethan buta. Kuwi pepindhane sing jaga lawang sela matangkep. Lawang sela matangkep. Tangan kiwa nyekel tameng, sing tengen nyekel godho. Sapa sing bakal ketemu? Aku kowe besok nek bali ana alam barjah. Wong mati dipendhem ana kuburan. Ditelkim karo Rama Kyai utawa bapak kaum. Rampung nggone nlekim nyandak lemah nyawur kaping 3 sing layat padha mundur, pitung jangkah mundur saka makom. Ing kono keng ana alam barjah ditemoni malaikat loro ora ditakoni bandamu, donyamu, pangkatmu, bojomu, manungsa, apa agamamu? Sapa panutamu? Sapa sesembahmu? Sapa sedulurmu? Apa kitabmu? Wong kang bener jujur nglakoni piwulange agama suci nderek dawing para ulama pintane swarga. Ngambah wet ogal-agil pinara 7 lulus raharja. Munggah swarga kapethuk widodari 40. Kuwi ya prasemon. Lah nek wong mati siji dipethuk wong widodari 40, lah nek wong sak donya mati kabeh widodarine pirang juta, pirang miliar. Widodari kuwi gambare wong ayu sipate langgeng. Sipate langgeng dadi wong kang mati munggah swarga kuwi sipate langgeng, nikmat, seneng, ayem lan tentrem.
ya ki manungsa kang nglakoni piwulang agama ngedoi maksiat. Kosok baline wong kang lakoni jahil medakil drengki iri mes nodong jambrek nyopet ngapusi mitenah sak pepodo bareng mati ngambah woto galagel kepleset kecemplung roko ing sine kelabang kures kala jengking ora medeni neng piwulang nanging kuwi piwulang kuwi pitutur gandeng kaki nini bapa biyung matine kecemplung roko ndayani nyumuk kang ditinggal ana donya dadi bakul tansah tuna utangis kendang riyang ngingu sapi malah mati uripe ketula-tula mula eling emut wayang pitontonan ing sine tuntunan kang mawa tatanan yen kita lajengaken kaya wong adi sewengi ora ana mandhek lan lerene winursit ingkang wonten Datulaya ing semuing tiyang agung Dwarawati mengku duka rengu jroning driya sigra minggah langgar pelanggatan cinarita para abdi dalem kang samya tengga wonten Datulaya ing pangangkah atur panglipur marang ingkang sinuwun kang nandhang sungkawa nandhang bendu jroning driya suka parisuka rasane kangen penggalihe
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uluk salam kaya wong Islam apa wis sembayang. Lah apa urung ngerti anggar masjid marep ngetan. Lah ya mau masjid marep ngetan. Lah iya. Iya. Jajal, kenang apa kowe tekan ngene jajal? Sebab apa kowe tekan ngene? Aduh sekang Solo kowe tekan kene. Siapa? Lah nyong krungu arep kok gedhe dhuwur, kowe gagah. Lho ki penyakitan bae kowe. Anangin selidik menggo kumat cekris. Beda karo sedulurmu enom, bergas ora tau ana larane, ora tau nasambate, matamu. Dan nyong golek tekangane tulu telik sedulur. Telik sedulur lah iya menangi dinariyaya Idul Fitri lebar salat Id bareng karo anak, karo bojoku, karo putuku, karo mantuku. Oh, jadi karo keluargamu kabeh. Iya, digawa kabeh. Ya tegawa kabeh. Syukur. Anu nangkan anu kepenak ya mesti nggawa tas. Lah yang gawa gua ada sandangan sih. Lah nggo nyangoni keponakan sih karo putu-putu. Hah? Nggo nyangoni sih. Apa ngger-gerbegan kudu nyangoni. Kowe kleru. Kowe marai dadi wong ngemis tak omongi. Angger nyangoni ora apik. Ah, pas dulu kan bertitil. Ya ora. Rumang samu. Ngandel ora wis. Durung. Lah kowe nang Solo ngapa? Jajal kowe nang Solo ninggalaken desane dhewek iki kepiye? Jaman kemien tule urip repot ngrekasar. Ya ramane dhewek dadi wong terkenal jaman biyen. Terkenal ngapa sih? Lah dadi dalam wayang golek sih. Nang nyung tamat semea Kebumen terus nganggur. Dadi penggelibeng. Iya. Penglipung alais pokok ngalor milung alor ngidul jaman pada nunggang pit motor sing kenal pote loro boncengan iya ya bejane ngawak gandeng seka Solo kuwe survei wayang golek menak sing dilakoni karo ramaku Kiyane Sindu nyong digawang anak kuliah ora bayar iya. Ya seneng matamu. Kuliah orang bayar. Lah golek mondok sih. Golek mangan. Sing go mangan apa? Lah sing go mangan tulis duwe cangkem. Sing go mamah untu. Pancen kowe wong goblok temenan kowe. Ya arep duwe cangkem duwe untu go mangan. Lah sing dimangan tulis sego. Lah ya sego, apa gelem kok mangan watu? Sengit nyong. Sembelah kusian gawe nanggana tak rewangi ngerkasa nyong sirah nggo sikil nggo sirah nyong prihatin 3 tahun 4 tahun nyong diangkat nang ngaring kana angkat junjung dudu jadi pembantu dosen nganti nyong jadi dosen nang kana dosen apa? Dosen pedalangan wayang golek awit nyong putrane Rama Kiyane Sindu lah sing endi? Sing kuwe si wonge sih. Oh, sing kuwe. Iya, tuli potongannya persis. Apa-apane padha, kepinterane wujude padha. Watuk-watuk ya padha. Nabu gamelan, kendang teyeng, rebab teyeng, gender pinter, apa-apa pinter. Main ya pinter. Aja buka wadi kowe. Iya. Ye, awake dhewek tekan nang areng ngabean. Iya, nang nggone Pak Lurah. Ning sing digawe dudu Pak Lurah, sing digawe ibune. Oh, ibune disenggoyong karo masyarakat ngabean, sing nang ngaring desa ngabean karo sing nang Tangerang, terus sing teng pundi, Pak? Nang Jakarta, pokoke nang ngaring kana lah. Iya. Anak-anak silaturahmi iya nyong karoke pada seneng-seneng. Oh iya
Lah deneng nanggap wayang mau wis selawatan. lagune apa Digdayandi Waduh, kendangane metenteng temenan. Suarane ya main temenan. Nyong krungu nyong ora wani merek nyong nang areng montor bae tak entene nganti rampunge. iya dayang Selawatane apik, selawatan Jawa wenange kudu dilestarekaken. Kowe sing selawatan ya wong ngabehan kabeh, wong kene kabeh. wong kene Iya, main banget. Sesuk arep tak kelet nang nggonku ngalem. Ya ngalem dibayar kon ora ngalem. oh iya ana bintang tamu ana bintang tamu Endi? Degasi Bedas. Nyata jebul bintang tamune wis ra wong ngene. wis tekan ngene Iya. Sekang ngendi ki apa sekang Koparman, apa sekang Merdayin. Emben sedulure Patih Bestak apa ya? apa sih Ya biasanya anggar Patih Bestak sing didarekaken tuli wong sabrang. Mau sing teka dhisik nang areng kene emperan Pleteng Sari. oh iya Iya, ya. Ora dadi ngapa dibalan maning lagune kangen. ya bukane Apike nyong panjen seneng nyambut gawe ora nganggo orjen. sebabe Lengger nganggo orjen suarane bas ngurugi sinden, ngurugi wiyaga, ngurugi vokal. oh dadi sinden sok diurugi sing orjen Matamu. Kurugan suarane orjen dengkul mamo. oh iya Iya. terus Langsung vokal. iya sing nyekel mic wilu nembang kangen mengko sing mangsuli wiyagane iya Sing nyemek-nyemek. iya Hitungan ketiga dimulai. iya 1, 2, 3. Hiduplah Indonesia Raya. Wong kangen hiduplah. nyong apalane anggar hitungan ketiga keempat terus dimulai Mangga miki dicekel. 1, 2, 3. Pitung sasi lawase kandhane teni mung sliramu wong bagus kang dadi ati rena wengi mung tansah kaimpi jroning ati kangenku setengah jenang kula kemasya pacali ngalih ana rikala zaman semono sliramu janji aku satya ngenteni lahir batin tresnaku terus ngati rindu Kepriye nangger cara kowe penyanyine? Kepenak. Kepenak tuli wong kaya nunggang kepenak. Enak ku tuli panganan. Ora ngomong apa-apa luput terus lenyung karo kowe kepinterane nyung. Ora umum pating mbrul gawe buku pirang-pirang nganti tekan aring Nederland, tekan Amerika, tekan Itali. Cewek Nederland Perancis seneng karo nyong. Lah dene ora dilakoni, jajal kepriyen. Ngramane ora oleh ramane sindu,
ndak ilang digawa nang aring kana negara Landa. Oh. Siki sidane oleh cewek Sumber Agung. Oh, bedas. Deneng turunannya kaya Cina. Tak mat mana kaya Cilae anakmu. Kowe anggrano kok. Ya man pomong ketemu salah siapa kat wing ngetol-ngeton nang ana ora ngerem bae krungu-krungu rumah sakit. Ki ana layang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, kula serombongan kru Karang Taruna Triwiyata Bakti Manunggal. Iya. Nyuwun gending caping gunung. Oh, gending caping gunung kalih glathik glinding. Iya. Kru Karang Taruna TWBM bedes. Nggih nek njaluk lagu mboten napa-napa, Mas. Kula turuti ning jane nggih ampun kaya niki lah ketone ora luwes pun. Ora. Lung nyong nang kene nang aben dina mengi jelek keler nang kene ditimbali karo Pak Soleh dadi kepala SD nang aring Sumber Jati ya ditimbali nang bon ditimbali nang mon ya ditimbali mangsa munjal aku datang maringe dhuwit 50 ketone ngisi-sini lha yang ngisi-sini maringi 50 mungkin rombongane be sindene 5 durung njaluke Bapak ya ora tegese nyong ukur ngomong sindene 5. Oh iya ora dadi ngapa. Iya. Apa iki kepriyen? Anu lagu-lagu napa wayang mawon? Napa bubar mawon? Bubar kaya ora dibayar. Nyong ora dibayar ora apa-apa. Temenan nyong siki bubar begelem. Lah sing bagawian lho wis dilunasi karo Pak Lurah. Tekan nggonku wingi bubar salat Id bengi-bengi jam 10:30 rawuh gawe rombongan. Iya, sing saka Tangerang, saka Banten. Iya. Oh, tekan nggonmu iya bengi-bengi. Iya, tak aturi wedang ya ora mung diseruput, ukur udut bae. Iya. Pacitan ya wutuh. Iya, ngerti-ngerti mbukak tas kresek bruk sepetuduk. Lah kok nyong semlengeren. Artak tampane ngisuk nyong lebar mayang ukur ngelek idu. Ora tak tampani wong dompet. Oh, kaya kowe nular ngesuk bengi nang aring banjur kaya kowe urung dilakoni bruk petutuk mati nyong piye. Mulane kiye Kanjeng sinden penyanyi wiyaga nek sing ora ikhlas kowe bali siki ora apa-apa tekadane wis lunas. Oh. Orang genah. Lha siki kaya kiye seneng ora memper kancane komplit sindane komplit. Lah ngesuk pada bubar. Leng sing siji naring Pekutan milu adikku Ipe Mas Kus sing saka ngaring Bagung karena yang nggo silaturahmi nimbali nyong wong nyong ora prai. Oh iya jadi sesuk ana sing milu Mas Kus iya wayang golek iya ana sing milu anakku lanang anakmu lanang iya sapa len dudu si dalange dudu tekane nek sore jam 5 wis survei yang tekane telat lha tekane bintang tamu sih kowe bintang tamu sing kaya gombloh dulure kon ya ora dadi ngapa ya menggo guyon bae ya gandeng ge duwite ukur 50 apike nek didum tilu ora rata ya nek sing cocok dineken yatim piatu ya lah ya nimbali bocah cilik sing ora duwe rama ora dibiung tuli yatim piatu iya ora sado-ado nyong be bapakku wis mati biungku wis mati dengkulmu ya ora apa mung dagelan iya ora dadi ngapa anu cobi anu mama saya sing pun dandan tak aturi jumeneng nggih jumeneng nah bedes apa gumun nyong karo apa wudele aku ki kaget Kang Jiweng. Iya. Mbok sik anu bedes gumun karo apane gur perkara wudel. Wudel ki wingi sore bebar dipitrai. Wudel dipitrai. Dipitrai. Iya. Sebabe anu lara weteng dioser-oser injet. Oh iya ya panjen mitrah dewek-dewek iya angger mitre wudel dioser-oser injet angger
mitrai mripate rusak diosar-osari ngapatra. Nah, pokoknya apa-apa senggon manggone dewek-dewek Kang Jiweng. Kowe sing siji sapa Kang Jiweng jenenge? Kok takon karo Nyong? Iya. Nyong jenenge Cah Guplo. Oh, member. Anggen Nyong melu bos sing wetan kowe ora nganggo Cah Guplo. Nganggone toples. Oh, ya. Udah Nyong kenalan. Walah wakem sirahi Nyong mumet temen. Oh, jebulane kaya kowe jabang bayi Cah Guplo umume sing gondrong kan rambute kok untune. Iya. Pinter temen oleh gawe. Ngantil ora untumu digawa-gawa. Nah, Ngono pisan maning kowe. Lah ngapa sih wani apa ora? nek arep wani genahe. Ya. Anu asli sekang ndi, Mas? Kula niku saking Gombong. Oh, sekang Gombong. Oh. Gombong areng kae tilas terminal kidul ngliwati rel sepur. Nah, kok ngerti Cah Guplo? Lho wong tukang becak ngadang anggere ana wong modul lunggang bus nggih. Anu enggak teng riku kidul. Pancen Jiweng ngawur anu asline ngerti nek nggon kowe panakriya. Ya, ya. Sedurunge nuruti lagu-lagu sing macem-macem. Ya. Lagu kelangenane apa kowe nembang dewek rasane nek bisa upamane duet kepriye?